hebat, legenda-legenda seni. Lho, tokoh-tokoh mumpuni arep padol apa kowe? Nek arep padol ayu-ayumu sepira? Arep padol kagunanmu apa? Arep pamer bondo bandamu sepira? Mula aja rungeh, aja takabur, aja umuk. Lah nek kowe arep pamer apa? Agak dadi setar setahune, oh, ketemu tanggane. Agak mlebuti pipisan wae dijak foto kancane ra gelem klewo-klewo. Kuwi sing menghancurkanmu. Dielingke ngantek dilingke Bulis Damayanti. Emban kok nganggo bros gedene semene. Ngantek disempal mbok umume. Lah aku ngapa? Batur kok nyandang arep mompior. Umume. Batur Gen Z kok iki apa Gen Z kae ya nek kowe Gen Z kaya Minanti ngono ki gen apa milenial. Milenial. Aku genggek. kowe gento. Senengane kok. Iki sowan. Iki suran nggon wong liya. Wong tuane dhewe. Ket iki flashback mau nang nggon apa video, nang live video mau namanya jeneng Pak? Slide proyektor mau, slide. Mas ten anu, mau Mas Bayu Aji. Ana Bu Yati. Ana sapa Mas meneh? Di Awang, Pak Sigit, Mas Kangko. Pak Agus Krisbiantoro ngene. Pak Agus Biantoro ngene. Lah, nek aku pribadi lho. Aku kenal beliau itu malah nggak ngerti nek beliau itu seniman hebat. Zaman semono aku jek nenepi to jenenge golek wahyu to aku. Golek wahyu nang pengging zaman semono dikai duit karo penyanyipun Pak Agus Krisbiantoro kuwi 100.000. Mbok nggo apa? Jaman aku rambut 100 kae banget bensin agak petang setengah to. Omahmu ngendi, Nduk? Kula Klaten, lah aku ya Klaten. Lah sampean sinten? Jerak wong bodoh, wong ketul. Ternyata lanjek sakniki ya jek ketul. Terus dikai aku njaluk lagu Sangkuriang. Jaman semono kan ya suaraku ya apik menjilo to. Nek ora umur kancane, maksudnya ora umur kancane. Wis, kok saiki dadi remuk. Hidup mengalun bukan. Lho, teman-teman sasae nek iki nek tanggapan 6 juta kae ngono kuwi. Iki malah lho iki ora go 6 juta, etok berkahe sedulur, ketemu sedulur melipat ganda. Nek urip ukuran wong duit ya etok ngomong duit tok. Di situ tidak ada ketenangan, kebahagiaan, ketentraman hati sedulur. Duit iku ya etok ning mburi nututi dhewe. Iki lho cemarake aku 12 juta lokal. Sing neng pamflet kuwi sing dirawuhke bintang tamu niki jare Mimin. Lah nek kowe bengok-bengok kok Sukiminmu metu. Temene adole Lek, dengap-dengap ngene kok bengok-bengok kok ya. Dengap-dengap. Mula ya Lek, wong urip kuwi nandura apik ben sok nek ora sing wis tinimbalan Gusti apa jenenge tandurane apik kuwi dadi ketok. Kok ibaratnya gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan utang. Kok utang? Apa jenenge nama? Kok utang? Mung kali sak timahe nek wong ayu ya ora apa-apa. Mula kowe iki aja kakan umuk. Lho. Aja kakan mentel guel. Elinga kowe iki. Aku mau sayange ra melu briefing awan. Lah ngapa? Nek ngerti karo Billy iki aku didadekke gedibal trimo ra mangkat. Lah pengenmu dadi apa? Lah ayune tahu-tahu duduh golek dadekke gedibal. Lah pengene dadi apa? Nyalira busana lho. Lho. Wis madolke. Rupa ya madolke. Lek nyalira busane wis besus. Wicara ya mumpuni. Pak dadekke gedibal. Kapan naik pangkatku? Lho, kan dadi roll kok sesuk. Roll on kelek. Pri kelek iki dhewe ora dhewe. Terus ana mbokne dhewe sing aduh masih butuh petuah-petuah saking beliau. Mbok sinten? Mbok Yati. Mbok Yati pesek. Iya, kan ngatur Mbok Yati mancung ngono ya. Anu apa dipethuk nganggo tetembangan, mboke. Apa tetembangane? Manut kanca-kanca. Anu Dharma Muda nggih ta? Nggih. Dharma Muda. Widyaningrum. Bu Yati Widyaningrum. Oh, Ibu Yati Widyaningrum. Nggih. Iki dipapak apa, Le? Seragenan era apa kan? Oh iya, iya. Lagune apa? Ya Slendro pepilek manut. Nah aku kan apa-apa mumpuni.
Telek. Mawon gandeng kula niku wis saka urip ning dalan, terus tepangran Pak Agus urip kula ten dalan, turu kula ten perko ten pinggir dalan. Nek ning pengging mulih kudu kok nek penggung kae mburine Ding ya. Ning Wong edan. Nek ning pengging kok mulih esuk nunggu padang zaman semonten dadi wong kira langsung ning omah tingkat mesti ning prihatin ning nggon gubuk sih. Lah kowe nek pengging kepanggih Gusti Benawa ora? Gusti ya ketemu tapi kan aku ya wedi to, Bi. Lah wedi ngopo? Lah kan aku sengkerane to. Sengkeran kok medeni kok. Maksud aku, lho, ora kudu ayu. Oh, aku seneng wong wedok ora mergo ayu nih. Mimin kae ra ayu yo, tapi kok gemati. Mimin kae ra ayu yo, tapi kok sopan santun unggah-ungguh. Oh, Mimin kae ketone tanggo peranaan apik. Pamane ngono kuwi. Telek. Apri kae ayu, ning kok bosen nih yo. Apri kae ayu ning namu denggayan ngomong. Alah, Apri kae ayu ning arogan. Jadi ayu itu ya memang bukan satu-satunya, cuman salah satunya pilihan seorang lelaki memilih pasangannya. Oh, kowe iki ngandani awakmu dhewe. Oh. Gubuk asmara kemawon, kersanipun lumampah nggih kanca-kanca. Gubuk asmara. Darno muda. Dapur ya. Alah, dapur ngendani gubuk asmara. Iya. putrane Pak Singkek. Terus Dik Kasih putrane Pak Sartono karo Mak Diah. Sing tengah putranipun? Putrane Mas Sumiran. Oh, putrane Mas Garang Sumiran. Oh, aja ngaju-ngaju engko jelunggup kowe engko manek insiden. Anu nek nyamang Bude Mimin nyamang keindahan dunia boleh. Ning pikirannya jangan traveling kemana-mana nggih. Pancen keindahan dunia pancen kudu dinikmati. Ning pikirane rasa. Aku amune kaya dene wong tuamu. Bagus ki lho nyawang kowe iki ora nyawang sing piye-piye. Gumun, ana wong wedok kok gudheke berintik ngono. Iki jenenge ati-ati nek Kyai Putri. Ati-ati ngene iki. Nek Kyai Kakung ngono godet. Nyawang ora apa-apa ya, lene rasa ngelek idu ya. Nyawang budhe kok ngelek idu. Wong edan. Catatan sakjroning ati. Catatan luntur saya ngerati.
isin aku. Lah pripun? Ati Mas joget ana Mas Kesno. Dokter Sukesno aku tiwas ngene-ngene rak yo. Kok nggih tesih wangun kok lho, tesih cantik. Ning iringane iki mau nusuk atiku jane. Lah kenapa lho, Bu? Kok lusek dah Sundi? Lho, lah kok jenengan malah nangis niku enten apa? Ampun muwun, mboten muwun kados ngaten kok muwun. Aku nak kelak kowe. Lancang kowe. Lah enten apa lho? Aku merasa tersinggung soalnya. Babakan ngen menapa? Kendanganipun. Gubuk asmara. Mbok mboten cegetan ngaten apa-apa kok tersinggung, napa-napa tersinggung. Ning ae masa lalu jur dadi eling to aku. Pripun masa lalu sing pripun? Kan masa lalu. Mongko piyayine saiki ana ra ya mbok aku. Kalih dokter Sukesno menika. Kalih sinten jenengan ngendi? Aja. Penyanyi ngendika. Kosek karo sapa sih? Lah penyanyi yo kalih sinten? Aku isin. Kalian sinten? Pak Yoko, Gusti Benawan apa Dokter Sukesno? Pak Yoko. Oh, Pak Yoko niku kula pun ngertos track recordipun. Nek Pak Yoko kula pun paham. Nek Gusti Benawan kalian Dokter Sukesno kan lurus piyaine. Wis ora patek. Kowe ya tau apa? Mboten. Napa riyen kalih Pak Yoko ngoten nggih mboten cerita kok kalih lagu Gubuk Asmara ngoten kok jenengan terus tersinggung. Ya ngono kuwi ora tak kandhake sapa-sapa ya to. Isin to ngono kuwi. Namung malaikat ingkang nyatet nggih. Namung malaikat. Ya ora ya atiku barang Oh iki. ya Allah ya. Tandis tuh sing manah panjenengan to. Ning bareng saiki wis nun sewu garwane sedo. Nggih. Jane ya arep ngiriri aku. Kados muncul malih. Bibit-bibit menika. Lah mbok nggih kok mbok kersa ta, Bu? Mbok. Wong jenengan nggih Mbak kiambak. kula wong enom kok kula nganu piyai sepuh mboten. Nek kula saged ngemunaken panjenengan. Iya. Nek karep mbok mono hooh. Nek eksekusinipun Mbah Yoko tasih mampu napa mboten? Gek engko Kadapine kan penggalih lho. lah sing dipikir gek engko Mbah Yoko polahe kaya apa. Kahanane piye barang ngoten kuwi nang penggalih Ning lho. satenan Aja getun nadyan tembene to niku. aku wis tuwa. Ya to wis lingser ya swaku. Nggih. Ning aku iso ngladeni polahe Mas Yoko. Wah, Ning aku wedi. lah enten apa kok ajres? Kok ajre? Kok ajre? Wedi wong wis kagungan garwa sedo. Nggih. Terus kagungan garwa meneh lho. Sedo. Sedo. Lah engko nek aku dauk terus aku sedo. Gampon. Lah ya mulo kuwi. Ampun. Wis Apa niku sarana buang cekelan ngoten nggih? Sarana buang cekelan niku. Apa cekelane sapa? Mbah Yoko niku. Kula kelas lagu nipun riyen mbok dereng cekapke ndak? Nggih to carane ninggal kokoh. Sing endi? Catet Oh iya. nggih. Digongke nggih. Yo. Oke, Mbah Mur nyuwun pangapunten kula iringanipun aransemen kala wau nggih sae ning mboten trep kalih kualitas kemampuan swanten kula. Piye-piye? Mbah Mur ki jek mbok Nyuwun paido. Mbah nyuwun kula nyuwun duka kan ra ono salahe to. Catatan Dasan kuwi ngentrok melek ki lho. Buke gumun lho. Lah kuwi lho daya ngulon alah. harapanku sing takon benake Pak Kesno. Gurune awake dhewe lho gak kelap tenan. Ora nek ndelok lek jarikan ngira. Kaya aku dhisik mesti Nggih. sedet ngono. Sedet. Iki mau nggo gaya ngono-ngono. Oh baik iki. Lho nek Piai Putri niku kadang jenengan nyampe ngoten nggen wira niku rak mesti lurus, Iya. alus. Lah niku kok mesti enten anggelane kok niku. Lho, Mulane kaki kok apa? niki lho simbok kren tuh. Lati mbagekke. Ning ornamen tubuh ya kudu melu mbagekke. Ya sing siji kuwi aja. Mbagekke liyane ya monggo. Coba nian monggo. Ndak mlebet. Monggo. Mimikipun tanganipun monggo Ibu katuran pinarak lenggah monggo dipun ngahapi. Lah kok mau kok ngene? Sing siji ki lho, Lek, nek dhuwur mesem ki sing liyane aja mesem, kok meleti kancane.
Kuwi ngono ora melek tingawe-awe. Mbok, sak tak nyun pirsa. Jenengan kula diwada monggo diapresiasi nggih monggo. Babakan swanten kalian joget kula kalih Apri panjenengan nilai. Sae nggih, Bu. Senior kula. Jelas. Mumpuni kula kualitas iki kualitas kula. Wong mriku pan gadah ciri khas kok. Dadi antara ciri karo khas ki akeh cirine mriku. Ora nek jane yakin jujur. Nggih, Mimin kuwi apik. saestu menika. Tepuk tangan semuanya. Buyati lho, legend. Mimin apik itu digaris bawahi dulu. Hop. Sing tepuk tangan kajeng ngriki mawon panjenengan mboten sah. Kaya-kaya kok kaya ra ikhlas. Dados menika lek min menika sae. Apik. Sae. Bapak Ibu lek min sae napa mawon? Sae napa mawon? Sae napa mawon? Mbok ora Apri aku ora salah kesusu. Kok kaya iki acara iki Saya mau dintenipun. Nggih. Ki Agus Krisbiantoro. Agus Krisbiantoro. Nggih. Ya alhamdulillah tegese ngene kanggo aku lho. Nggih. Sakmono piye oke kok sing dipamiti iki meng aku. Critanipun pripun niku, Bu? Agek dalang gara-gara kaya nak. Nggih. Ya ta? Dalang gara-gara lah kok ngundang Wonten Pontianak garwane. mriko. Lis, aku videonen Lis. Ati video. Nggih. Kuwi mau terus wis ndang dikirimke. Kirimke sinten, Mas? Ibu. Anu, Ibu, heeh. Ibu sinten? Ibu Yati Pasek. Sapa meneh? Ibu. Lah dikirimke karo Lis. Bu ya. Lis. Nggih, wong Lis ki ya alah dhisik isih perawan tanggung sok ndredis-ndredis ae. Kuwi melu aku rak ngono to. Nggih. Nah, dikirimke. Aku mak tak delok jam 2 ki ndelok aku pas sujud ya. Nggih. Tak delok kok muni apa bareng wis rampung. Lho kok Lis. Kok Agus ki kaya ngono ki mau Bu, aku anakmu. Oh. Mongko nggih. Lis ki si Agus kuwi selawase ora tau ora basa. Mesti basa. Nadyan to wis kepiye mbuh kurangane apa, Nggih. Agus ning bekti Bener basa. karo aku, ngono lho. Lah kok kuwi ngono kok jam 6 esuk. Nggih. Aku agak wungu sare. Ungu sare. Nggih, leres. Terus ngoten nggih. Ya to, ya iki omongane wong edan iki awake dhewe dibasake. Nah, kuwi kok aku maca lho kok wis kondro ning Kasedan Jati. Iki lho dadi kaget tenan aku sik yakin. Nah, mila nyun sewu Bapak Ibu sedaya ingkang nembe rawuh lan anak-anakku seniman kabeh nggih. Nuwun sewu kanca-kanca pengrawit, Ibu-ibu Swarawati, monggo kula nyuwun wekdal sekedhik kagem ngeningaken cipta lan ndongaaken anak kula pun Agus Krisbiantoro saged kondur wonten ing Kasedan Jati manjing wonten ing swarga langgeng. Amin. Nggih. Monggo ndonga kawiwitan. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Matur nuwun lan aku nyuwun kagem sing ditinggal ya kaya anake Mbak sapa Mbak Mbak Rika Rika, lan Mas Wawan, si Tulik Wawan, Ilham. nyuwun tulung diteruske lekase Bapak ya ngger ya. Ilham putramu ya wis latihan dalang aku wis ngerti. Lan sliramu karo Nak Wawan ya kudu semangat. Desokke dawuhe Bapak. Ya Le ya. Kuwi ora elek, apik. Agus menika wong apik janjane. Ning panjen ya sok rada kemajon sithik. Ning atine apik, jujur menika. Coba nek ora apik saka Kalimantan tekan kene sing kragati pemerintah kok. Iya ta? Kabeh manut sing tak tampa ngono kuwi ngono lho. Nggih. Wong aku ya ora ngragati ya ta. Berarti kathah ingkang tresno ateges kathah ingkang tresno. Klebu sing do rawuh rene iki kabeh do tresno karo tresno. Nak Agus ngono lho ya.
Wis iki diteruske iki mau aku seneng ndelok apa perange bocah-bocah wah. Kula saking Rembang, saking Pati, Solo, Jogja, Balik Kambang, Sriwedari. Lho, wis nyawiji. Dalem kamangga inggen. Salam telek. Wonten Pak wara-wara Rawa-rawa. ingkang kagungan Honda HR-V warna silver kasuwun kageser. Nggih. Pindah malih. Nggih. Honda Ingkang HR-V warni silver kasuwun kageser langkung rumiyin kagem lalu lintas mobil sanesipun makaten pawartos ingkang kedah kula aturaken. Dalam 5 menit tidak digeser akan dijadikan door press. Oh, ndek Pak Nuk lho, Lek. Bre Pasar Nugroho. Pak Nugroho to. Oh alah. Sesuk malah Matur nuwun Yesus tinggal Pak Nugroho. Pangeran lho namung disikirke mana kan langsung mikir lho Pak ampune gak ke anak-anak lho Pak kenyang kok yo. Pak Algo door press lancar. Sampun kesupen malam Jumat Pon Wonten ringgitan. tak wis padanan. Lah iya. Iki Lajeng diteruske lemu anu. lajeng ingkang tasih kapal kalih Bu Yati Pesek. kalih Dedek Mindola Mimin benjang Selasa Kliwon ringgitan wonten RSPD Klaten pengrawit dalang sedaya putri dan putri jadi-jadian. Tanggal 27 April. Nah, monggo mirsani ya. Dalange putri bintang tamune ya putri. Putri asli. Imbane Kyai Putri, imbanipun. Oh. Imba iki. Anu ibaratipun. Imba iki Ngeten Bu menika dawuh saking keluarga. Mbah Yoko katuran ninggah. Lho. aku pancen jane wis matur mau karo panjenengane Mas Yoko. Inggih monggo nyuwun gunganipun Mas Yoko. Kalian Nyuwun Gusti dunganipun. Benawa. Nggih. Monggo. Monggo Mbah Yoko menika kamundhut saking keluarga kasuwun ninggah. Inggih. Anu nyuwun napa srepek menapa nyuwun pun niringi anu kanca pengrawit Mas Manur Jono. Monggo kisah Yoko Gondo Saputra Gusti Benawa. Monggo Gusti Benawa. Mangga. Saya Kak. Monggo Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbok dikanthi to, Lek? Kok senengane? Aduh, keliru Gusti. Ampuk kene kaya. Gusti Benawa sing diambung Apri. Heeh. Mbah Yoko aku le diambung. Alah Mbah Yoko kok kabeh manah hadap lho mangsa. Aku wis pirang-pirang puluh tahun lagi iki diam. Raosipun pripun, Mbah? Raosipun pripun? Di Lumayan. mengke angger lampune dipateni niku rasane padha mawon. Derek mangayu bagya. Katuran lenggah. Dalem sewu Gusti. Pengetan 1000 dinten Monggo. sedanipun kadang kula sinara wadi. Adimas Agus Krisdiantara. Leres ingkang sampun ndikaaken pangandika ngajeng kala wau. Ki Agus Krisdiantarana seniman mumpuni ing Samukawis. Kula akrab kaliyan panjenenganipun swargi amargi kulinanipun tirakat wonten umbul susuan ler kula Mbak Yu. Umbul Susuan. Umbul susuan. nggih.
Kula ana ngudar raos. Pengetan 1000 dina sedane Dik Agus kok semuane kaya ngene iki ndahe bosok ben nek Gusti Benawa kaya ngopo. Sampeyan iki kaya Napa segera dipengeti mawon, Dik. ya Segera dipengeti mawon. Ya dalam kuwi ngendika kok. Napa? sararane putra Nalendra nggih ta. Putra nane. Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampun dipun ngebetaken dhateng penggalih panjenengan pancen Ki Ageng Sayaka menika menawi ngendika ing ngaten menika. Nggih. Kula dongake muga-muga umure dawa. Amin. Merga dalang sepuh Klaten iki pun ngantun menika. Nggih. Lho Nggih, ngaten nek- kok Dik, kula mungal ngaten tanggung jawab. Tanggung Tanggung jawab jawabe pripun? pripun? Upami tiyang dalem nesu aku ya wani kok. Wani. Wani. Panjenengan karo Gusti Apa Benawa. do pangerane kok dadak. Tenane lho. Pangeran putrane Sinun lho pangeran nyuwun pangapura. Dadi bedane ten Napa mboten Ternyata. aneh menawi Ki Agus Krisbiantoro dipun pengeti ngantos kados mekaten kawontenanipun amargi pancen beliau menika seniman ingkang luar biasa miturut kula. leres. Ingkang kula mangertos kajawi piyambakipun menika saged ngringgit nanging piyambakipun menika langkung spesialis wonten ing dunia ketoprak. Leres. Malah panjenengan pirsa menawi wonten ketoprak dalang-dalang pada suka nalika semanten menika pentas wonten pundi-pundi ngantos dumugi Jawa Timur ngantos pikantuk arta setunggal miliar 1 miliar 300 300 juta Nggih. ngamen wonten mriku. Menika ngamirgi didikanipun Agus Krisbiantoro. Tepuk tangan kagem beliau. Dene arta menika mboten kangge dalang. dipun bantokaken Dipun dhateng sumbangaken dhateng Situ Bondo. kalian Bondowoso. Kalian Bondowoso nalika semanten keterajang banjir bandang. bencana alam. Nggih. Lajeng mriki main wonten Surabaya, ketoprak pada suka. Nggih kula nggih Mas Eko menapa? Mas Nggih. Anom, Mas Nggih. Mantep. Kalau mben kula ingin dados damar bulan to, Dik. Lakone iki apa to mbiyen iki? Damar wulan ning ora luluran dadi. Nggih. Damar bulan. Dados pada suka Apa? menika Damar bulan perkumpulan apa? dalang-dalang profesional. Ketuanipun didalah kula ngantos mriki Nggih. ingkang dipun pengestoni dening panjenenganipun Ki Ageng Anom Surata tuwin Ki Ageng Mantep Sudarsono Suwargi. Leres. Saben 3 wulan sepindah mesti pentas ketoprak minimal wonten dalem timasan. Nggih. Nggih, nalika semanten menika ingkang dados gurunipun nggih Mas Krisbiantoro menika. Nggih. Nggih. Leres. Dados kula menika saking nul prudel nggih. Nggih. Mboten saged main ketoprak ngantos dados ketoprak profesional. Titikanipun ketoprak profesional menapa? Kula kalian Mas kalian Ki Ageng Sayaka menika sakmenika sampun kula nulbataken dados Ki Ageng. Nggih. Kalian Widyaningrum menika dados Mbak sanes Yati. namun sampun sanes Bu Yati Yati Pesek. nanging Widyaningrum menika amargi apa to mau Dalem udah sunti ta. Nul prudel. nah nul pudul ngantos saged dados pemain ketoprak Ketoprak. ngantos kula menika dibon main ketoprak wonten pundi-pundi main ketoprak wonten Purwokerto Purwokerto. main ketoprak wonten Madiun Nggih. kangge peresmian ibu kota Madiun enggal Nggih, Kabupaten Madiun. Wonten peken kalau ben Dik. Kula Peken ngendi? Boten peken niku pun Pak. Ning pasar gede. Oh, Pangsar Ning Gede. ngarep kios-kios. mila eman-eman menika kados Mahyaka menika enggal-enggal dipun pundhut wonten kayunan Gusti. Menika eman-eman sanget amargi mangke mboten wonten ingkang ngelawak. Nggih, pun Dipun- akrab kali malaikat kok, Dik. Pripun perjanjiane kali malaikat? Perjanjiane kula diparingi umur 9 miturut kandhane malaikat. Lah niki lak di streaming to Mas Yaka? Nggih, Pripun nek di streaming ngaten niki terus sesuk streamingnya piye? pripun? Niki lak di streaming. Nggih mestine ra njut anu 10 tahun yang akan datang. 20 tahun. Nggih 20 tok do ditonton-tonton Nggih. bocah-bocah. Wah, iki swargi Gusti Benawa. Nggih ta? Iki swargi Mimin. Swargi Putri. Kula nggih dereng kesesok. Swargi Buyati. Nggih. Sayane sing isih mung karo Pak Yoko kae dhewe. Nggih, 20 tahun kas kok. Ki arep merungsu. Nipun mugi-mugi Ki Agus Krisbiantoro anggenipun sampun kundur menawi tiyang Jawi mastani kundur. Nggih.
Nggih. Wangsul wonten ngayunani Gusti ingkang murbeng kawasa tinampi pikantuk papan ingkang sae indah dipun apunten sedaya dosa kelepatanipun dipun papanaken wonten ing kasuwargan langit. Amin. Mugi-mugi putra wayah ingkang dipun tilar saged nulat dumateng pakartinipun Ki Agus Krisbiantoro dadosa seniman ingkang langkung sae malih katimbang Mas Agus Krisbiantoro. Robana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma amin. Amin, amin. Pesan terakhir Mas Yoko kagem keluarga kula. Ampun kesusul lho. Kok pesan terakhir ampun kesesa. Nek kula ra sing becik nek pian ajeng meling napa monggo. Kok sik to? Urung dipesen ke TikTok. Mboten niki saestu niki rak panjenengan niku disepuhke. Nggih. Ki Ageng saya kok Guntur Saputra menika kajawi dalang kondang kala rumiyin pinten nglawak. Ugi dados sutradara ketoprak. Nggih. Nggih. Ketoprakipun sampun dumugi pundi-pundi wonten Jakarta. Wonten endi kebun binatang kene. Ragunan. Lah nggih. Nggih. Nglipur pinten to Mbah teng Ragunan niku? Sing ning kene Ragunan sing kono pasar ra ya. Ngaten Gusti. Nggih. Mugi-mugi Allah paringi ijabah. Wedok. Ingkang sami nirakati 1000 dinten sedanipun Ki Agus Mugi pinaringana bagas waras seger kewarasan. Menika gamelan menika kagunganipun putra mantunipun Ki Agus. Oh ngaten. Nggih. Mas Wawan. Nggih, leres Mas. Oh. Mula penabuhipun sedaya saking Somakaton Gusti. Grup Somakaton no paguyubane napa Mas? Darna Muda. Wah niki jan welok iki. Jaman tesih lare-lare riyen isih nem-nem. Nate ditembung Mas Anom kon nabi Mas Pras jaman semanten mengku karep dalange cilik penabuhe ya cilik. Mungkin nak kedangon sing mirsani selama sakit. Sing genah. Gusti iki kok ngadasi. Mas anu nyambut keris Mas. Pripun Dik, pripun? Ternyata leres Mas Agus. Dados ternyata tontonan ketoprak itu sangat menarik. Nggih. Ki Ageng Sayaka dalang, kula dalang. Nggih. Bareng aku urus ketoprak iki aku ora seneng mayang. Aku seneng ora eneng kok. Niki kula piye? Oh sing nanggap ya ora eneng kok. Karepe ya seneng wong pira-pira dinyangi kok. Ning leres kok, Dik. Tetep apik ketoprak kali wayang niku. Tetep apik ketoprak tenan. Bar limbuhan mesti penonton lunga kabeh niki nganti engko lek putih mesake kan bacutke. Lah nggih mula niku. Monggo matur nuwun kathah lepat nyuwun pangapunten ketoprak tetep jaya selamanya. Amin. Mas Pur, Terus jalan jangan sampai berhenti. slepek sesek Mas. Bendara kula njek. Yo. Dawuh. Jroning suka kudu eling lan waspada. Nggih. Aku ora bakal menging kowe-kowe kabeh iki suka parisuka. Nggih. Waton, kewajiban ana ing pepungkuran wis padha rampung. Sarehne iki wis rampung anggonmu suka parisuka. Kono nutukne kewajiban ana ing mburi. Dipun parengaken. Iya. Akan dawuh. Awake dhewe ngrampungke. Iki nek kowe kaya kowe ngadeg sik. Kula ngadeg. Heeh, kowe ngadeg. Pun ket wau. Anu mbok kula yang
Kesek kalian Gusti Putih sak wati-wati pami lho kula nyuwun ngampil agemanipun sak wati-wati kula pengen ngoten cantik mboten. Apa? Ya pengen to maca dadi derajate kere terus saya pengine ya mulih. Ya sesuk nek ketoprak iki entuk tanggapan genti kowe sing roli. Oh, Kok sik arep kere iki nyenengke piye? Iki kemarin. Lah rek kaos pripun? Jenenge sak kendhek. Iya. Iya. Kok ngangge jentat-jentit. Dadi anek kowe wis enom iki mesti njrutek ngono. Nek aku ora ya kudu rambatan. Injih kula ngrampungaken pedamelan wonten pinggir Gusti Putri Nyates semakin. Nggih. Mengko yen to aku ngersake apa-apa, kowe tak celuk ya. Kula mboten Nggih. Ditimbali kemawon. Cek. Matur sembah nuwun Gusti. Nggih. Monggo ayo panjenengan rumiyin. Ana ing taman Kaputren iki kok ana guyon sing saben dina mung tansah nglipur marang atiku. Saumpama ora, mesti wae rasane atiku kaya sepi. Ning ya wis ora dadi napa. Mbok menawa pancen iki wis dadi gegarising lakuku, apa wae bakal tak tampa. Kakang Senopati. Wise kowe mangerteni aku temeka ing Taman Kaputren, banjur kowe arep nyedak karo aku. Apa aku kleru, Kakang? Anggonku mendem kangen karo sampeyan ki wis sawetara. Rina wengi aku mung tansah ngimpekne sampeyan. Aku kepengin ketemu karo sampeyan. Rikala semono aku lan sampeyan tau duweni janji yen to bakal urip bebarengan. Nanging kasunyatane nganti sakyahene sampeyan ora teka. Sakwise sampeyan teko aku mung kepengin gapyuk wae kok ora mbok entukke, Kakang. Ya perkara iki semakin. Anggonku ngugemi marang janjimu rikala semono. Kowe bakal saguh di bojoku. Ora ana wong lanang sing mbok tresnani mung kejaba aku. Nanging kasunyatane kowe kaboyong mlebu malah keporoke kasengker karo Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Kowe gelem kasengker karo Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Apa kaya ngono kuwi sing jenenge kowe kangen karo aku? Apa kowe ngucape tembung kangen apa mung kanggo ngece marang rasaku? Iya. Yo kene sampeyan malah mojoke marang aku. Yo kene ora. Semangke. Kowe ora ngerti apa sing tak rasake saben dina. Batinku mung kesiksa. Jararan saben dina aku mung tansah kelingan marang kowe semangke. Nanging kabeh mau iku ora bisa mangerteni babagan rasaku. Ora mung sampeyan, Kakang. Atiku uga kesiksa. Senajan aku urip ana ing Taman Pajang, sarwa mubra-mubru apa sing dadi kekarepanku tak duweni tak lakoni. Nanging rasane atiku sepi, Kakang. Mergo wong lanang sing tak tresnani mung sampeyan. Kabehmu mung pawatanmu mung bakal kanggo gayuh marang kamulyan. Sampeyan mojoke marang aku. Saiki aku tak takon karo sampeyan. Yen to sampeyan nyoto-nyoto tresno, endi buktine? Rikala semono sampeyan kandha yen to bakal boyong marang aku nanging apa? Aku ngenteni sampeyan, Kakang. Aku nunggu sampeyan. Yen to nganti aku gelem diboyong ana ing Pajang. Aku bisa apa, Kakang? Aku ora iso boko. Aku katindes sing panguwasa, Kakang.
Senopati. Nganti aku kon jagatku. Mong sampeyan wong lanang sing tak tresnani, Kakang. Yen to nganti sampeyan isih ora percaya karo aku, ora apa-apa. Dina iki uga aku lila legawa mbok pateni, Kakang. Bisa tak ugemi kandamu. Yo kene sampeyan takon sing kaya ngono. Yen ngono kowe bakal tak tanting sepisan, Kas. Kowe abot katresnan apa kowe abot karo kamulyan? Aku abot sampeyan, Kakang. Aku abot katresnan, Kakang. Kowe abot karo aku. Waduh wong ayu. Kabeh mau mergo rasa gedhe tresnaku karo kowe. Aku ora bisa nyawang kowe sesandingan karo Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Mangerti yo, Kakang. Senajan aku ki wis disengker Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Sepisan wae Kanjeng Sultan ora nate tedhak ana ing Taman Pajang. Sing tegese aku isih suci, Kakang. Dadi yen kaya ngono kowe durung tau dijamah karo Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Bar pisan durung tau, Kakang. Semakin yen kaya ngono, yen pancen kowe ngugemi marang tresnamu kang tumanduk marang aku, saiki ayo bareng-bareng ninggalake Kasultanan ing Pajang. Aku melu sampeyan, Kakang. Kowe gelem? Aku gelem, Kakang. Yen ngono selak kadenangan, ayo Ayo, Kakang. ninggal. Raden Senopati, Paman Pramojonegoro. wonten wigatos menapa nganti panjenengan mapan wonten ing Taman Kaputren menika? Paman, kula tutup-tutup ana panjenengan ugi ing mangkenipun mangertos perkawis menika. Kula tunipun badhe rangkat boyong semangken kula beta wonten ing Mataram. Mengko dhisik yen kowe kepengin boyong putri semangkin, apa kowe tak ora tak anggap luput? Mergo apa? Putri semangkin menika sengkeran dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Niku sak pangertosan panjenengan, sak menika dados sengkeranipun Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Nanging panjenengan boten mangertos. Rikala semanten kula menika sampun nandur tresna kalian semangkin, semanten ugi semangkin nandur tresna dumateng kula. Mila paman, panjenengan boten sisah cantuk awong perkawis menika. Menika perkawis kula kalian semangkin. Ora. Aku kudu tanduk nawung perkara iku mergo apa? Yen nganti Kanjeng Sultan Hadiwijaya duka, mengko aku bakal kapidana. Menawi katen panjenengan dados pepalang kula. Kuwi bener. Oh, nggih. Sampun dados sesanten ing manah kula sapa sing bakal dadi pepalang anggon putusnani karo semangkin bakal tak kisas. Ya aku sing dadi pepalang. Aja ngluputke aku yen aku bakal wani karo kowe. Lakon. Patih nuwun sewu. Menika perkawis kula. Anggir Senopati, Paman Wiromartani, menapa panjenengan rawuh wonten ing Taman Kaputren badhe sabela kalian Paman Pramojonegoro. Menawi cetha mekaten boten sah mangke-mangke sak menika ugi panjenengan badhe kula katotaken mangkiriin. Mangkiriin. Ampun menteleng kula wedi. Kula dumugi wonten ing taman menika kepara malah njurung kersa panjenengan. Pripun? Nggih. Kula serujuk kose. Mengki riyen to ki Patih. Kendel riyen.
kula serujuk menawi lekas Sangkir Danang badhe mbeta kisah semangkin saking Pajang. Mboten klentu anggen kula mirengaken pangandika panjenengan menawi panjenengan sarujuk kula badhe mboyong semangkin. Mboten. Saestu. Estu. Waduh, paman. Nggih panjenengan menika yang suwe-suwe. Pripun? Lara. Oh. Pun ngeten. Prayoginipun selak kadenangan tiyang kathah. Terus ngaten. Anggen panjenengan ngasta linggar semangkin ampun miyos regolaken. Lajeng menika sisih kilen menika wonten koributulan. Kepara kula malah sampun dawuh kalian prajurit katumenggungan supados nyawisaken turangga jangkep sak pirantinipun minangka titian anggil. Saderengipun kula nelaken Gung Pantun kalan panjenengan. Kepareng kula badhe nyun pamit. Nggih ngatos-atos. Nggih ngatos-atos. Piye to, Didi? Mengko yen ana apa-apane, aku bakal katutup. Mpun to, sampun. Ngeten. Perkawis menika mangke menawi wonten dukanipun Kanjeng Sultan kula ingkang tanggal. Tenan. Geling-geling. Nggih. Yen ana apa-apane, aku ora melu-melu. Apa serampung lambat alas mentah. Nyai. Iki kula, Nyai. Kana wis bali, Nyai. Iku dereng wonten wangsulipun. Anak kula. Ragaku wis ora kuat, Nyai. Aku njaluk dipang. Ora usah kendhos. Nyai. Aku njaluk bapakku, Nyai. Angin dipun kiat-kiataken. Kapan Danang bali, Nyai? Coba kowe takon-takon Danang ki ana ngendi. Pun kiat-kiataken inci kiat wonten mangke Danang pun. Aduh susabda kiat. Nggih Bapak. Ya Bapak. Mantul ki piye to iki? Bapak. Bapak. Yakin Bapak. Yakin. Bapak. Bapak. Yakin. Yakin.
Wati. Wong kelangan dom wae digoleki. Apa maneh? Kelangan wong tuwa. Nanging kabeh mau wis kebajet. Prayoga. Rutinen wis sik. Aku bakal paring dawuh marang. Ayo dirukti.